Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma al-Fatiha. Allahumma al-Fatiha. اللهم الفاتحة. اللهم الفاتحة. اللهم الفاتحة. اللهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahimu, Ya Malik, Ya Qudusu, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Azizu, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khaliq, Ya Musawwir, Ya Ghaffaru, Ya Qahhar, Ya Wahhabu, Ya Razak, Ya Fattahu, Ya Alim, Ya Qabidu, Ya Basid, Ya Khafidu, Ya Rafi, Ya Mu'izu, Ya Mudil, Ya Sami'u, Ya Basir, Adlu, Ya Latifu, Ya Khabir, Ya Halimu, Ya Alim, Ya Ghafur, Ya Syakur, Kabir, Ya Hafidu, Ya Mukid, Ya Hasibu, Ya Jalil, Ya Karimu, Ya Raqib, Ya Mujibu, Ya Wasi, Ya Hakimu, Ya Wadud, Ya Majidu, Ya Ba'is, Ya Syahidu, Ya Haqqu, Lu, Ya Qawiyu, Ya Matinu, Ya Wali, Ya Hamidu, Ya Mubadi'u, Ya Mu'id, Ya Mu'id, Ya Mu'mitu, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Wajidu, Ya Majid, Ya Wahidu, Ya Ahad, Ya Samadu, Ya Muqtadir, Ya Muqaddim, Ya Muakhir, Ya Akhir, Ya Dhahiru, Ya Batinu, Ya Wali, Ya Muta'ali, Ya Baru, Ya Tawwab, Ya Muntaqim, Ya Afu, Ya Rabu, Ya Malikal Mulki, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Ghaniyu, Ya Muni, Ya Mani'u, Ya Daru, Ya Nafi'u, Ya Nuru, Ya Habi, maring piro-piro ganjaran. Wahroban, lan krono mlayu, minal iqabi, saking siksa, ma'anisbatil amali, ing dalam sertane bangsake amal, ilaihim, maring ubat, wal i'timati, lan tetanggenan, alaihi, ing ngatasé amal, fi tahsili ma, ing dalem ngasilake barang, silai madzukira kang den tutur apa mah, wa ikhlasul muhibbina, lan utawi ikhlase muhibbin, iku huwa utawi ikhlasul muhibbin, iku al amalu, ngamal, lillahi krana Allah, ijlalan krana ngagungake, wa ta'diman tegese ngagungake,
li'annahu krana sak temne Allah iku ta'ala halim walur sapa Allah iku ahlun ahli lidzalika maring mengkuno ijlalan wa ta'diman la liqasdi thawabin ora krana sejo ganjaran wala harobin lan ora melayu min iqabin saking siksa walidzalan krana arae ikila la liqasdi thawabin qalat ngendika sapa Rabi'atul Adawiyati punyai Rabi'atul Adawiyah ngendika ma'abadtuka khaufan ing dawuh ma'abadtuka khaufan alkha ma'abadtuka ora ibadah sapa ingsun ing panjenengan khaufan krana wedi min narika saking nerakane panjenengan wala tom'an dan orang ngarep-ngarep fi jannatika ing dalem swargane panjenengan fanassabat mongko bangsaake sapa punyai Rabi'atul Adawiyah al ibadata ing ibadah ilaiha maring punyai Rabi'atul Adawiyah wa ikhlasul arifina lan utawi ikhlase wong kang arif iku syuhuduhum musadae wong kang arif infiradal haqqi infiradal haqqi ing nijenine al haq bitahrikihim kelawan obahe wong kang arif wa taskinihim lan menenge wong kang arif min ghairi ayyarau saking tanpa ningali sapa wong kang arif li anfusihim maring awak dhewene wong kang arif fi dzalika ing dalem mengkono obah lan menengi wong kang arif haulan ing daya wala quwatan lan ora ing kekuatan fala ya'maluna mongko ora ngamal sapa wong kang arif al amala kelawan amal illa billahi kejaba kelawan pitulunganipun Allah la bihaulihim ora kelawan doyone wong kang arif wala quwatihim lan ora kekuatane wong kang arif wa hadzalan utawi iki maqamul ikhlasul arifin iku arfa'u paling luhur mimma tinimbang saking barang silaima qablahu kang ana ing dalem sadurunge hadza pun
Saniki kita kalau wingi kita sampun bahas makalah sedoso, penjelasannya sampun, maknane ini nembe nggih sampun. Terus niki yang dilanjut maknane niki panjang yen telas damel maknane tok. Dadosipun sakniki kita damel bahas matane makalah 11. Matan makalah 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ya punika idfin wujudaka fi ardil khumul faman abata mimma lam yudfan la yatimu nataijuhu. Idfin wujudaka fi ardil khumul, pendamlah dirimu pada tanah kerendahan. Faman abata mimma lam yudfan la yatimu nataijuhu. Karena sesuatu yang tumbuh tanpa ditanam maka tidak sempurna hasilnya. Sesuatu yang tidak ditanam, sesuatu yang tumbuh tanpa tidak ditanam maka tidak akan sempurna hasilnya. Kula nanti tanglet tengah-tengah bayi senian makalah niki abai sanjang bebele makalah iki bahas tentang tawadhu, bahas mengenai tentang tawadhu. Nggih saderenge napa? Kula sanjang luwih kata malih, kula ulangi malih mbok bilih kula enten teng mriki mboten niat ngguri panjenengan sedaya, mboten niat nuturi panjenengan sedaya, tapi kula enten teng mriki nggih sami-sami ngaos, sami-sami muhasabah. Lan kula nggih nyuwun ageng pangapunten mbok bilih yen mungkin enten kata-kata sing mboten sesuai kali pribadi kula nyuwun ageng pangapunten. Soalnya terkadang ya curhat gede. Soalnya terkadang napa namine di saat kita ingin menyampaikan suatu nasihat, niki terkadang kita niki semangat. Tapi ketika memandang diri kita, sapa kita, kadang niku langsung down. Ajeng nasihati tapi awakku koyo ngene kok ate nasihati wong. Isin ki ambek ere malas ajeng nasihati. Dan niki yen kita sebagai tiyang sing ajeng nyampaikan nasihat, monggo kita niki berpedoman kalian daunipun Syekh Ibnu Athaillah makalah 194. Syekh Ibnu Athaillah ngendikan man abbar min bisati ihsanihi asmatathu al isaatu. Waman abbar min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut idza asaa. Barang siapa seseorang memberi nasihat kepada orang lain karena merasa dirinya baik, maka dia akan terbungkam, maka dia akan membisu ketika dia melakukan suatu kesalahan. Dan barang siapa memberi nasihat kepada orang lain karena memandang ucapannya itu adalah kebaikan dari Allah yang diberikan kepadanya, maka dia tidak akan terdiam, tidak akan membisu ketika dia melakukan suatu kesalahan. Jadusipun yen kita misal napa namine nasihati pengen menyampaikan suatu nasihat, monggo kita berpedoman kalian dawuh niki. Kersane mboten angin-anginan di saat nasihati tiyang. Lan bagi kita ingkang pundi dados pendengar misal, monggo kita berpedoman kalian dawuhipun Sayyidina Ali, undur ila maqal wala tangdur ila mangkol. Lihatlah apa yang dikatakan, jangan lihat siapa yang mengatakan. Sayyidina Ali ngajari kita niki dados tiyang ingkang cerdas. Ngajari kita dados tiyang ingkang cerdas. Ngajari kita mengambil sesuatu sing saene mawon, seneh sing busuk. Ibarat buah yen buah niku setengah mateng setengah busuk. Ayo seding dipangan niku sing matengi mawon. Ojo dipangan sing busuke. Lek sing dipangan busuke berarti goblok. Yang cerdas berarti sing dipangan sing saene mawon. Pun dibucal sedanten nggih pun ditedos sedanten. Terusipun sing dipendet sing saene mawon. Terusipun yen enten menawi enten ucapan kula sing sae tapi pribadi kula busuk, terusipun jenengan pendet sing saene mawon. Pun ulah omong apa kaya yo ngoten jan. Pun ngoten terusipun pendet sing saene mawon.
Monggo kita bahas niki makalah maksud malih tentang makalah niki Al-Hikam. Sinen kula tentang Abayai, makalah niki bahas tentang tawadhu. Kita sering dimutaken kalian Abayai, bobele kita dikengken ngilangi sombong, ngilangi rasa aku. Nggih, sering kan nggih? Kita dikengken ngilangi rasa sombong, kita dikengken ngilangi rasa aku, merasa sombong intinya. Kita dikengken ngilangi niku, dan cara untuk menghilangkan kesombongan niku salah setunggalipun cara nggih punika dengan tawadhu. Enten keterangan teng kitab Nasuhil Ibad niki bab 3 makalah 55 niku Al-Imam Malik bin Dinar niku ngendikan ihsib salasan bi salasin hatta takuna minal mu'minin. Cegahlah 3 perkara dengan 3 perkara sehingga kamu benar-benar termasuk orang yang mukmin. Napa niku? Nggih punika setunggal al-kibr wa tawadhu. Cegahlah kesombongan, nomor setunggal, cegahlah kesombongan dengan tawadhu. Wal hirsa bil qanaah, dan cegahlah kerakusan dengan qanaah. Wal hasada bin nasihat, dan cegahlah hasud dengan nasihat. Dan cegahlah keirian dengan nasihat. Salah setunggalipun cara menurut Al-Imam Malik bin Dinar nggih punika untuk menghilangkan kesombongan dengan tawadhu. Lan Al-Imam Shalih Al-Fauzan niku nggih nate ngendikan al-kibru maridun khatirun. Sombong itu adalah penyakit yang mematikan. Wa qillu man yusallim minhu, dan sedikit orang yang selamat darinya. Walakinnal insana yuqawimuhu bitawadhu. Akan tapi manusia bisa mencegahnya, bisa melawannya, bisa mengobatinya dengan tawadhu. Wal inkisari baina yadayillahi, dan merasa takluk di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dadosipun selaras antara dawuhipun Al-Imam Malik bin Dinar kali dawuhipun Syekh Shalih Al-Fauzan niki selaras. Nggih punika cara mengobati sombong salah setunggalipun carane nggih punika dengan tawadhu. Dasipun Abai sering mengatakan dumateng kita dikengken ngilangi sombong, dan salah setunggalipun obat sombong nggih punika tawadhu. Kita wangsul malih teng makalah hikam niki. Kita wangsul malih teng makalah hikam niki teng mriki dijelaskan idfin wujudaka fi ardil khumul faman nabata mimma lam yudfan la yatimu nataijuhu. Pendamlah dirimu pada tanah kerendahan, karena sesuatu yang tumbuh tanpa ditanam maka tidak akan sempurna hasilnya. Sesuatu yang tumbuh tanpa ditanam maka tidak akan sempurna hasilnya. Yang diwalik, yang kita niki pengen mendapatkan hasil ingkang sempurna, yang kita niki pengen mendapatkan hasil ingkang maksimal, mongko kita niki kedah menanam. Yang kita niki pengen mendapatkan manfaat dugi sedanten tiyang, mongko kita kedah tawadhu. Kita kedah tawadhu. Yang diwalik, yang kita niki sombong, mongko kita tidak bisa mendapatkan hasil dengan maksimal. Dan kita pengen mendapatkan manfaat pada semua orang, kita kedah tawadhu. Kula ibarataken seseorang niki pribadi kita niki kados gelas. Sedangkan orang lain niku ibarat air teng ceret. Anggaplah anu pun tuyul udan. Kita ibarat gelas, tiang lintu ibarat ceret, ibarat tuyul udan. Yang kita pengen mendapatkan manfaat dumateng tiang-tiang ingkang enten teng sekeliling kita kedah mengosongkan gelas niki. Kita kedah tawadhu. Yang kita niki sampun mengosongkan gelas niki, tiang lintu ibarat udan, kita dugi dumateng si A. Kita dugi dumateng si B, si C, si D, si E. Air hujan ingkang enten teng si A, si B, si C, si D niki bakalan masuk teng gelas kita. Sehingga kita bisa mendapatkan manfaat dugi air hujan itu. Masuk air napa? Air hujan ini masuk dumateng gelas kita. Lah, sami yugi, yen kita niki dugi dumateng si A, si B, si C, si D kelawan sifat tawadhu, mongko napa ingkang enten dumateng si A, si B, si C, si D, kita saged mendapatkan manfaat dugi tiyang niku. Tapi yen kita dugi dumateng seseorang niki dengan keadaan sombong, dugi dumateng si A, si B, si C, si D, si E, dengan kesombongan mongko kita tidak bakalan mendapatkan manfaat napa-napa. Contohnya kados gelas niku wau. Yen kita niki dugi dumateng si A, si B, si C, si D, si E,
keadaan gelas kita niki penuh nggih napa sombong kan tinggi hati sedangkan tawadhu rendah hati. Anggap mawon yen sombong niku gelasnya penuh. Sehingga di saat air hujan menetesi gelas niki keranten sampun penuh mboten mlebet. Mboten mlebet air hujan niki. Sehingga mboten mendapatkan manfaat iki tiang-tiang teng sekitare. Tapi yen tawadhu yen mengosongkan gelas rumiyin mongko bisa mendapatkan manfaat. Sami ugi yen kita niki pengen manfaat, pengen mendapatkan manfaat saat kita majelis taklim kita nggih kedah dugi kelawan keadaan tawadhu. Pun ngantos kita dugi dengan keadaan kesombongan. Yen kita dugi kelawan keadaan tawadhu insyaallah napa ingkang disampaikan sinten mawon sing ceramah, sinten mawon sing enten teng ngajeng insyaallah saged mendapatkan manfaat. Tapi yen kita dugi dengan keadaan kesombongan, dugi teng majelis taklim dan keadaan kesombongan, monggo kita sulit untuk mendapatkan manfaat. Sing ceramah ngendikan bahas sedekah misal, bahas napa lah. Wah, iki ya mesti aku lak ngomong nyithik ya iso. Diucapaken dalil, diucapaken hadis, wah aku ya hafal iki. Iki wah letake aku ya hafal iki pojok kanan atas. Nah, terusipun kelanting kesombongan monggo mboten bakalan mlebet napa ingkang disampaikan. Contoh mawon ingkang enten mriki. Napa yen kita niki mirengaken dawuhipun Abah Yai misal, kita niki semangat, kita niki antusias, kita niki bisa mendapatkan manfaat. Di saat sampune disanjing Abah Yai kita semangat. Tapi napa lah disanjing rencang, kita niki rasa-rasen napa nggih mboten bisa mendapatkan manfaat, bahkan ngamuk. Halah opo wae kok niki sapa kon. Lah napa kados menganten? Mungkin niki enten beberapa faktor. Mungkin bisa jadi kados makalah 195 tasbiqu anwarul hukama'i tasbiqu anwarul hukama'i aqwalahum wa haitsu surat tanwir wa shalat takbir. Cahaya ahli hikmah itu mendahului ucapan mereka. Dimanapun cahaya itu terpancar di dalam batin, maka sampailah apa yang mereka ucapkan. Tetapi ucapanipun tiyang ahli hikmah niku kados sebuah anak panah ingkang menuju dumateng target. Yen targete niku kapas mongko bakalan jebol, yen targete niku kayu mongko bakalan mancep, yen targete niku watu, atine watu akan tergores. Bisa jadi karena faktor niku. Ya. Tapi kita membahas masalah niku, tapi bisa jadi faktor kedua, keranten ketawaduan kita dumateng Abah Yai. Keranten ketawaduan kita dumateng Abah Yai, merasa Abah Yai lebih mulia, menganggap Abah Yai lebih mulia dan menganggap diri kita ino, menganggap Abah Yai lebih tahu, lebih paham dumateng kita timbang kita dan menganggap diri kita bodoh. Di saat niku, di saat kita tawadhu kados ngoten, kita bisa mendapatkan manfaat sehingga kita antusias mirengaken dawuhipun Abah Yai. Di saat kados menganten kita bakalan bisa mendapatkan manfaat. Tapi napa lek teng rencang niku kita kok mboten mendapatkan manfaat? Mungkin bisa jadi niku keranten kesombongan kita. Keranten kita sombong, menganggap kita lebih mulia, menganggap lebih kita niki lebih paham, lebih tahu, lebih napa lah, lebih sembarangane. Keranten menganggap kados menganten, mongko kita bakalan meremehkan dumateng tiyang niku, dumateng rencang kita. Sehingga kita mboten bakalan mendapatkan manfaat iki rencang kita. Meskipun sing disampaikan niku merupakan ucapan ingkang bener. Nah niki menolak kebenaran niku hakikat kesombongan. Dumateng sinten mawon, sinten sing ngomong, aja rencang kita. Sinten mawon sing ngomong, yen kita merespon dengan kesombongan, maka kita mboten bakalan mendapatkan manfaat. Meskipun Abah Yai sing sanjang, yen kita meresponnya dengan kesombongan, maka kita mboten bakalan mendapatkan manfaat. Senes ucapan yang mboten manfaat, tapi kita mboten bisa mendapatkan, mboten bisa mengambil manfaat dari ucapan itu. Buktine napa? Tasih kata di antara kita, di saat disanjung Abah Yai, di saat dinasihati Abah Yai, kita niki nentang dumateng ucapan, dumateng nasihat, dumateng dawuhipun Abah Yai. Nah, mungkin nentange mboten secara ucapan, tapi teng ati niki menolak. Keranten mungkin merasa lebih paham terhadap dirinya, mungkin keranten merasa lebih tahu terhadap kondisi dirinya dan lain-lain.
di saat disanjung Abah Yai kita nentang dawuhipun Abah Yai. Di saat niku kita mboten bisa mendapatkan manfaat dugi dawuhipun Abah Yai niku. Sinian kita nanti bahas masalah tiang seorang santri dumateng guru niku kados seorang pasien dumateng dokter. Kita nanti bahas masalah niku. Keterangan niki kula pendet dugi kitab Fathur Rabbani Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku mengumpamakan, mengibaratkan seorang murid niku kados pasien dumateng dokter, dumateng guru nih. Nah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani teng mriku ngendikan, mbok bilih sebagai pasien hendaknya dia menahan rasa sakit atas pengobatan dari dokter. Terus pun kedah manut. Yen kita pasien dugi dumateng dokter misal, yen enten tiyang sakit dugi dumateng dokter, niku berarti seseorang pasien niku berarti siap untuk menerima saran dan nasihat dugi dokter. Dugi dumateng dokter periso berarti siap untuk menerima nasihat dugi dokter. Kudu ngombe obat iki, mboten malah suudzon. Damel napa tiyang niku napa namine dugi dumateng dokter yen hanya untuk suudzon, hanya untuk menentang, hanya untuk menyombongkan diri. Sami kali kita. Dan kita niki nyantri. Dan kita niki nyantri seharusnya kita niki nggih kedah siap menerima nasihat dan saran dugi guru niku wau. Damel napa kita nyantri yen kita niki mboten siap yen anu nggih di napa diwangsulan kalian ibaratnya Syekh Abdul Qadir niku wau. Damel napa kita nyantri yen kita niki mboten siap untuk menerima nasihat guru niku wau. Nah. Sekedhik muhasabah. Kalau wingi dinten Jumat, dinten malam Jumat niku Abah Yai ngendikan dumateng kita, mbok bilih kita sakniki niki masa-masa diuji. Masa-masa diuji dan monggo kita enten teng mriki niki diniati riyadhah, diniati tirakat. Nah. Tetusipun ben diniati riyadhah, diniati tirakat monggo kita temenan. Boten usah subuton, boten usah mikir macam-macam, penting tenanan teng pangeran. Penting tenanan teng pangeran. Jenengan teng mriki tebih dugi keluarga. Jenengan teng mriki ninggal keluarga, ninggal tiyang sepah. Ninggal griya. Ningali niki kula trimut kalian tentara. Kula emut kalian tentara nggih. Tentara niku ninggalaken tiyang sepah, ninggalaken anak, ninggalaken bojo untuk memperjuangkan negara. Keranten napa? Keranten kecintaannya dumateng negara. Lah, mugi-mugi mawon panjenengan niki teng mriki, mugi-mugi mawon panjenengan teng mriki ninggalaken tiyang sepah, tebih dugi tiyang sepah ninggalaken griya niki keranten bentuk perjuanganipun panjenengan menempuh suluk lan bukti kecintaanipun panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Yen panjenengan sampun totalitas dumateng pangeran, totalitas tanpa batas dumateng Allah. Yen totalitas nggih jenengan kita mriki niat sampun kados mangkaten, yen niate namung mboten semerep tujuane wis aku timbang meneng-menengan nang omah. Wis nang pondok wis akeh koncone. Lah timbang yen nggadahi niatan kados mangkaten berarti mboten termasuk sing totalitas nggih. Yen kita niki totalitas dumateng pangeran mongko kita bakalan mendapatkan balasan sing totalitas pisan dugi Allah. Syekh Ibnu Athaillah niku ngendikan teng makalah hikam, makalah 99. Jalla rabbuna ayyamaluha, jalla rabbuna ayyamaluhu naqdan fayujaziyahu nasiatan. Maha agung Allah jika ada seorang hamba beramal kepada Allah secara kontan, secara totalitas, lalu Allah tidak membayarnya secara totalitas, semoyo, tidak menunda-nunda dalam balasnya. Maha agung Allah, mustahil Allah kata semanten. Terusipun Allah pasti membalas dengan totalitas pisan, yang kita totalitas. Yang seumpami kita mboten merasakan balasan niku berarti nggih mungkin kita dari totalitas.
kita nggih diimutaken kalian Abah Yai kala wingi apabila kita niki teng mriki masa-masa diuji. Lah sing namine diuji niku nggih berat. Sing namine diuji niku berat. Kados tentara, ing tentara niku pada masa-masa perjuangan, mongko niku nggih berat. Teng hutan niku nedone napa anane. Nedo godhong-godhongan. Kula ningali teng YouTube niku enten sing punapa nedo sak napa entene pun nedo dengan kalian tumbuh-tumbuhan. Kalian enten video sing nedo getine ula sampean. Perjuangan tentara. Perjuangannya pun tentara sulit dan perlu waspada dan perlu hati-hati dan bersungguh-sungguh temenan, waspada temenan, mboten lengah. Soalnya lengah titik di masa pertempuran bakalan ciloko. Lengah-lengah, enak mungsuh yang melayu, gak rasa-rasa nang kesel yang melayu dhewe. Nah, yang kados menganten tembak temen kali mungsuhne biar sikile tembak. Manten niku singitan, selamat lah singitan. Lah ditembak nangis manten niku, wah aku kok ditembak ya, kok tembak. Ari kok enak gak ditembak. Ditembak malih, wah iki gak diwedi biar tembak sirahe mati ya. Mati. Lah sami kali kita. Yen kita niki teng masa-masa diuji, masa-masa perjuangan kita niki lengah, dimutaken rencang, dimutaken guru mboten purun gerak. Mboten purun gerak, monggo kita nggih bakalan cilaka. Diparingi bencana kalian Allah sehingga urip kita susah. Lah niki tiyang niki diuji disiksa niki balik malih mengencangkan sabuk malih semangat malih teng pangeran tasik selamat sing sora yen diuji manten niku tiyang niki mboten semangat malah loyo malah iri teng rencang paling kok enak rek padahal pun mantun dijak padahal mantun diimutaken tapi malah iri teng tiyang lintu niki malah soro. Nah, yen kita niki terlena niku wau kita bakalan kenging tembak. Terusipun yen seumpami selamat yen kenging tembak nawon. Kenging tembak sikile, kenging tembak napa tangane lan sak tunggalane kuntune protol misal. Lah rencange sak sampune pertempuran niki sampun nedo eco-eco pesta tiyang niki ngablo mboten saged napa-napa mboten mendapatkan napa-napa. Lah yang kita niki teng mriki niki masa-masa pertempuran, masa-masa diuji rancang jenengan niki sungguh-sungguh mantun niku sedang kita lehai-lehai mungkin kita bakal menyesal di akhirnya. Yen terus Abah Yai yen kok dibuka nangis enek rong macam nangisan. Sing sitoke nangis krana seneng, sing sitoke nangis krana getun. Lah niki. Terusipun sing sora malih yen mungkin malah iri. Terusipun kedah siap tanggung jawab. Ngene. Abah Yai ngimutaken niku dumateng kita lan seumpami kita enten sing berpikiran, aku nang kene iki bener apa ndak sih? Aku iki niat golek dalan nang pangeran tapi uripku kok malah soro. Misal enten sing berpikiran kados mengkanten. Aku nang kene iki bener apa ndak sih? Aku niat golek dalan nang pangeran tapi uripku kok malah soro. Bener apa ndak kowe nang kene? Kula jawab kalian ayatipun Allah, firmanipun Allah surat Al-Ankabut ayat kalih. Nggih punika ahasiban nasu ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira bahwa mereka akan dibiarkan saja mengatakan kami telah beriman sedangkan mereka tidak diuji? Niki pertanyaan retoris, pertanyaan sing mboten usah dijawab, sampun mengandung jawaban. Tiyang sing mengaku beriman pasti akan diuji kalian Allah, ngoten. Intine ngoten. Jadi pasti diuji. Dan jenengan ngoten dalan teng Allah pasti diuji. Kalau bentakan malih hadisipun Kanjeng Nabi, enten salah setunggalipun hadis sing nyriyosaken enten Kanjeng Nabi, enten seorang laki-laki dugi dumateng Kanjeng Nabi. Tiyang niku sanjang dumateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niku tresno, kula niku cinta dumateng panjenengan. Kanjeng Nabi jawab, bersiaplah untuk merahasiakan kefakiran.
Kanjeng Nabi jawab kados mekaten, di saat enten tiyang mengungkapkan kecintaan itu dumateng Kanjeng Nabi jawab, bersiaplah untuk menyembunyikan kefakiran. Mantun niku tiyang niku sanjang malih, aku juga mencintai Allah. Kanjeng Nabi jawab malih, ngendikan malih, maka bersiaplah untuk menyimpan bencana. Tersipun identik tiyang sing mencintai Allah dan mencintai Rasulullah niku identik dengan cobaan. Enten malih hadisipun Kanjeng Nabi, innahu jaa ilahi rajulun faqala lahu inni uhibbuka fillah. Sesungguhnya telah datang kepada Rasulullah seorang laki-laki. Lalu seorang laki-laki itu berkata kepada Rasulullah, sesungguhnya saya mencintaimu karena Allah. Faqala lahu, maka Rasulullah menjawab, ittakhidhil bala'a jilbaban, ittahidil faqra jilbaban. Rasulullah jawab dumateng pemuda niku, ambillah bala ujian sebagai pakaian dan ambillah kefakiran sebagai pakaian. Niki keterangan niki hadis niki kula semerep kula bentet nang keterangan tak dugi kitab Fathur Rabbani Syekh Abdul Qadir Al-Jalani majelis ke-28. Teng mriku napa namine Syekh Abdul Qadir Al-Jalani iku ngendikan, napa tiyang sing ngaku cinta dumateng Allah, cinta dumateng Rasulullah niku kok diuji keranten kersane seseorang niku sing ngaku cinta dumateng Allah, cinta dumateng Rasulullah niku mboten ngaku dengan pengakuan karena riya, pengakuan karena kemunafikan, pengakuan karena dusta. Terusipun diuji. Terus ini merupakan syarat introduksi Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Enten malih hadis nggih teng kitab niku pisan Fathur Rabbani. Niku hadis niku njelasaken kados mangkaten. Al-faqru asra'u ilaman yuhibbuni. Kefakiran itu lebih cepat datang kepada orang yang mencintaiku. Min sailil ma'i ila muntahahu, lebih cepat daripada mengalirnya air menuju tempat pemberhentiannya. Tersebut kefakiran niku cepat sangat mengalir dumateng tiyang ingkang cinta dumateng Allah, cinta dumateng Rasulullah. Nah, tersebut sakniki ya napa kita? Yen kita niki merasakan kefakiran, merasakan kesulitan ekonomi, merasakan hal niku, mugi-mugi mawon niku pertanda mbok bele kita niki termasuk golonganipun tiyang ingkang cinta dumateng Allah, cinta dumateng Rasulullah. Amin. Terusipun la tahzan nggih. Jangan bersedih. Sayyidatina Aisyah nate ngendikan, dunia begitu mahal kepada kami, dunia begitu mahal untuk datang kepada kami ketika Rasulullah masih hidup. Ketika Rasulullah masih hidup, dunia begitu mahal kepada kami. Dan ketika Rasulullah sudah wafat, dunia itu mengalir deras kepada kami. Di saat Rasulullah niki tasik isu hidup gesang, dunia begitu mahal, sulit untuk datang dumateng keluarganipun Kanjeng Nabi. Tapi ketika sampun wafat niku begitu deras. Identik seorang ingkang cinta dumateng Rasulullah niku dengan kefakiran niku wau. Lan enten hadis sing jelasaken mbok pilih insyaallah yen mboten supe niku ngisahaken istrinipun Kanjeng Nabi niku mboten nate nedha wareg, nedha kenyang selama 3 hari berturut-turut. Niku keadaanipun keluarganipun Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi tasik gesang. Apa yai nggih nate ngimutaken dumateng kita teng pertemuan teng Kemis kala wingi nggih ngimutaken dumateng kita dawuhe Allah lan Rasulullah saman gawe cekelan samian gak kira keliru ngoten. Insyaallah ngoten kula ing seimut kula kados ngoten dawuhipun apa yai. Dawuhipun Allah lan dawuhipun Rasulullah iku saman gawe cekelan.
Insyaallah sampean gak kira keliru. Boten insyaallah, boten insyaallah, sampean gak kira keliru ngoten. Untuk berpegang teguh pada dawuhipun Allah, firmanipun Allah lan sabdanipun Kanjeng Nabi, kita butuh sinamine kecintaan. Kecintaan dumateng Allah, kecintaan dumateng Rasulullah. Lan kecintaan niki, kecintaan Allah dumateng Allah lan Rasulullah niki merupakan salah setunggalipun syarat untuk menjadi seorang mukmin yang sejati dan menjadi syarat untuk merasakan kelezatan iman. Hadisipun Kanjeng Nabi niku jelasaken, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Belum dikatakan sebagai orang mukmin jika seseorang itu belum mencintaiku lebih dari orang tuanya, dari anaknya, dan dari segala manusia, semua manusia. Tentu bisa dikatakan mukmin jika sudah menjadikan Allah dicintai, Allah menjadikan Rasulullah dicintai lebih dari semua manusia. Enten malih hadis menjelaskan, Kanjeng Nabi ngendikan, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Barang siapa ada 3 perkara pada dirinya, maka dia akan mendapatkan kelezatan iman. Ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Jika Allah dan Rasulnya lebih dicintai daripada selainnya. Tersebut cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah prioritas utama. Nomor setunggal niku, nomor kalih nggih punika ayuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jika dia mencintai seseorang, dia tidak mencintai kecuali karena Allah. Mencintai seorang karena Allah, bukan karena nafsu, bukan karena jabatan lan sakutunggalane. Nomor 3 nggih punika wa ayyukraha ayyauda fil kufri kama ayyakrahu ayyukdzafa finnar. Dan dia membenci untuk kembali kepada kekafiran seperti dia membenci jika dia dicampakkan pada api neraka, dalam api neraka. Yen enten 3 perkara niki, maka dia akan merasakan kelezatan iman. Salah setunggalipun nggih punika mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Terus bukti bila seseorang niku sudah benar-benar mencintai ya napa? Buktinipun enten salah setunggalipun hadis teng kitab Nasulibat makalah bab 3 makalah kawandoso gangsal sekandoso pitu niku Kanjeng Nabi ngendikan sidqul mahabbati fi thalathi hisalin. Kesungguhan cinta sejati itu ada pada 3 perkara. Nomor setunggal nggih punika ayah taro kalama habibihi ala kalami ghairihi. Dia memilih untuk bercerita kepada kekasihnya daripada bercerita kepada selainnya. Wayah taro mujalasati habibihi ala mujalasati ghairihi. Dia lebih memilih duduk bersama kasihnya daripada duduk bersama selainnya. Nomor 3 nggih punika wayah taro ridho habibihi ala ridho ghairihi. Dia memilih ridho kekasihnya daripada ridho selainnya. Niku bukti kesungguhan cinta yang kita niki sampun bukti yang kita niki cinta dumateng Allah prioritas utama yang kita sampun mementingkan keridhaan Allah tinimbang lintune. Lah yang kita niki sampun kados mengaten mongko kados dawuhipun Abah Yai yang kita sampun menjadikan prioritas utama adalah cinta Allah, mongko kita kados dawuhipun Abah Yai kita bakalan selamat, mboten bakalan keliru. Keranten kita niki hidup berkeluarga, hidup bersosialisasi. Kita hidup kalian tiang sepah, kalian juga kalian istri. Ingkang pundi diri kita, istri, anak, bojo lan sapitunggalane, tangga lan sapitunggalane niki nggadahi keinginan. Dan keinginan diri kita, istri kita, bojo kita, anak kita niki belum tentu sesuai dengan keinginanipun Allah. Yang kita cinta kita dumateng yuga, cinta kita dumateng diri kita, cinta kita dumateng saklintunipun Allah niki melebihi cinta kita dumateng Allah, mongko bisa jadi kita niki membahagiakan yuga, membahagiakan istri kita di atas kemurkaan Allah.
niki ingkang bahaya yen kita mboten memprioritaskan cinta dumateng Allah. Tapi yen seorang niku benar-benar menjadikan Allah cinta prioritas utama, mongko bakalan selamat. Seumpami terus tiang jalan niku bakalan tegas, bakalan terjaga kehormatane. Di saat keluarga niki menentang melanggar syariat, langsung tang letih. Saman sanggup enggak dadiane bapak. Lah saman enggak sanggup, saman metu. Abayai didik kita kados mengkanten. Lak pancene sanggup dadiane bapak, ayo tenanan nang pangeran. Lah saman enggak sanggup, saman metu. Yen sampun memprioritaskan cinta dumateng Allah, saged tegas kados mengkanten. Tapi yen mboten sulit. Sampun kados mengkanten, insyaallah bisa membawa diri ini lan bisa memimpin keluarga ini. Lan teng surat At-Takabun niku ayat 14 niku dijelasaken, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharuhum. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya sebagian dari istri-istri kamu, anak-anak kamu itu akan menjadi musuh kamu, maka berhati-hatilah kamu. Bisa jadi keluarga kita niku dados musuh kita teng akhirat nangke. Dadosipun monggo kita ndonga mugi-mugi kita teng mriki ingkang diaku kalian abai dados keluarga, mugi-mugi nggih dados keluarga teng akhirat. Amin amin Allahumma amin. Sekedhik niki sekedhik langsung malih tawaduk nggih. Poin tawaduk sekedhik malih. Tawaduk nggih niku wau bahas mahabbah, kita langsung malih teng tawaduk. Tawaduk niku sangat penting, dan untuk menjadi tawaduk setunggal nggih punika merasa takluk dumateng Allah, nomor kalih nggih punika menyadari jati diri kita nggih punika kita niki dari setetes air hina, surat Yasin ayat 77. Menyadari hal niku, di samping menyadari hal niku kula kinten sulit. Normale kita sing sareng-sareng enten normale misal kita sak kamar enten tiyang sekawan. Ingkang pundi kita semerep teng elekane tiyang niku. Misal kita urip teng sak kamar niku lare sekawan. Kita semerep dumateng si A, si B, si C. Misal kita niki pateng mujahadah, pateng poso, pateng salat wengi, istighosa nggih melek, sedangkan rencang kita niki blegedes. Sulit kalau kinten. Sulit bagi kita untuk tawadhu. Untuk merasa lebih hina daripada dia ini katanya sulit. Untuk menganggap dia lebih mulia daripada kita ini katanya sulit. Ini menurut Allah. Tersebut kita butuh sing namine husnudzon. Mbok husnudzon, mbok pilih tiang niki butuh bisa menjadi napa tiang ingkang binjingi sae. Husnudzon iki mari ini arek iki tobat, arek iki mari ini arek iki dadi wong apik. Kita butuh husnudzon kados mekaten untuk menjadi tawadhu. Kula kinten. Dan untuk husnudzon kula kinten sangat sulit yen kita niki sing masuk teng utak kita niki berita-berita negatif. Sing masuk teng utak kita niki elek-eleke arek iku. Misal kita niki enggak ada rencang si A. Kita enggak ada rencang si B. Si B nih kali si A nih sak kamar. Si B niki jelas semerep teng eleke si A. Lah si B niki sanjen dumateng kita. Sing diceritakno eleke tok. Kene mboten nate semerep mireng apike si A. Lah karena sing input data sing masuk teng kita niki elek-eleke tok. Kita akhirnya arek iki ino, arek iki kok ngene, arek elek arek iki. Lah ketika menganggap orang lain hina niki lho, kita sulit untuk tawadhu. Sehingga napa? Akhirnya efeknya sombong. Wah, arek iki yo lambe aku kayak apa-apane. Tapi yen kita niki sing kita sampaikan dumateng tiang lintuh dumateng rencang kita niki api-api rencang kita. Wah, arek iku lho. Pateng ro'an, pateng mujahadah. Wae dikir istighosa wis siap. Samarene istighosa wis pancet nang masjid. Salat. Bae turu. Tiba turu gak ngerti lho wis mari.
Lah, yen disampaikan sing saya ngatos menganten, LE disembunyikan, mongko tiyang niki membantu rencang kita untuk tawadhu. Wah, arek iki apik arek iki. Arek iki apik arek iki. Mulya arek iki. Aku iki istighosah males, arek iki wayahe istighosah. Wis mari pancet ae musala padeng arek iki. Sing disampaikan sing saya mawon. Sehingga napa? Sehingga merasa orang lain ini, wah arek iki lebih mulia timbang aku. Aku ino iki. Lah ini kados mengaten kita akhirnya mengagungkan tiang niku, menghormati tiang niku. Akhirnya tawadhu. Tiang kan tawadhu. Lah sing kula pengen ngejak dumateng awak kula ki ambek khususe lan dumateng panjenengan sedaya monggo nyampaikan sing saya mawon. Tanpa disadari yang kita menyampaikan suatu keburukan tiang ngomongno eleke wong tok. Niki kita membantu tiang lintu untuk sombong. Membantu tiang lintu untuk sombong karena ten napa yang semer pelek tiang mongko kita menganggap oh wong iki arek iki ino rek. Arek iki ino, akhirnya napa? Tiang niku sombong. Di samping sombong napa? Suudzon. Misal contoh jenengan cemer teng elek si B. Misal anggaplah gosop. Si B iki gosopan. Si B gosopan sanjang teng jenengan. Salah setunggalipun wedal jenengan iki supe nyalap barangnya jenengan. Misal HP, supe nyalap HP jenengan. Jenengan supe manten niku goleki buat ketemu. Eling teng ucapane jenengan. Boh, iki jarene koncoku iki mau si B iki gosopan. Paling ya si B. Nah niki. Padahal si B mboten napa-napa. Tapi karena yang kita bicarakan elek si B, akhirnya kita berpikiran negatif tentang si B. Nah, secara mboten langsung kita ngajak kita bantu tiang untuk suudzon. Elek maneh wis. Kita bantu suudzon, kita bantu tiang ingkang sombong. Yen sampun suudzon, sampun sombong akhirnya napa? Akhirnya timbul kebencian. Antara satu dan satu tidak menghormati, akhirnya saling membenci. Yen sampun membenci napa? Permusuhan, akhirnya permusuhan, mboten enten kecintaan, kedamaian. Tersipun sejatose niki ujaran kebencian. Ujaran kebencian secara mboten langsung. Lah, secara mboten langsung pisan kita niki merendahkan diri kita, merendahkan sing dibuka aib, merendahkan tiang sing kita sanjangi. Misal, yen kita nyanjangi elek tiang, berarti kita sampun menjalankan laranganipun Allah. Menjalankan laranganipun Allah. Sing dijalankan kok larangan, sing dijalankan iki perintah, sanes larangan. Wong angsal buka aib tiang kok buka, berarti merendahkan dirinya sendiri. Maniku merendahkan tiang lintu. Merendahkan sing dibuka aib sehingga tiang niku terus dipilokno lan satunggalane. Merendahkan sing disanjangi sehingga tiang niku sombong, sehingga tiang niku suudzon. Tapi yang kita menyanjang api tiang, sanjang api si A tok, akhirnya sing timbul arek iku luwih mulya timbang aku. Arek iku luwih mulya timbang aku ino. Akhirnya menghormati dumateng tiang lintu. Akhirnya tiang iku terus tiang tawadhu. Akhirnya timbul kasih sayang. Yen dawuhipun Imam Syafi'i, at-tawadhu yurithul mahabbah. Tawadhu itu mewariskan kasih sayang. Sampun kados mekaten kita menimbulkan kasih sayang. Bayane malih yen kita ngomongaken elek tiyang niki kita sanjang elek tiyang dumateng si C misal. Kita semarep elek si B kita sanjangan teng si C. Niki masih besar kemungkinan si C niki sanjang dumateng rencang-rencange. Nyabang ngeten akhirnya nyabang terus berapa variabel, berapa tiang sing kita bantu dalam keburukan, kita bantu dalam kesombongan, kita bantu dalam keseudonan. Akhirnya napa? Kita menanam karma negatif. Tapi yang kita niki ngomongaken, kita menyembunyikan aib yang lintut lan kita mengabarkan api-api itu kados wau niku. Arek iki turuan tapi ditutup-tutupi. Arek iku pateng dikir. Dipoe ditelu apane turu ngono. Terus yang disanjangaken iki api-api itu misalnya. Kita membantu tiang lintut untuk tawadhu. Lah niki nggih tasik besar kemungkinan tiang niki mengabarkan dumateng rencang-rencange. Arek iku ahli dzikir, arek iku ahli poso, arek iku ahli ngaji, arek iku ahli salat lan satunggalane. Akhire tiang sing mireng berita niki akhirnya meranggap tiang niku lebih mulia daripada dirinya. Yen sampun kados mekaten kita membantu tiang itu untuk tawadhu. Terus mekaten kita menanam variabel positif. Terusipun niku kula pengen ngajak dumateng awak kula ki ambek khususé lan dumateng panjenengan sedaya monggo
kita nglampahi niku. Mugi-mugi mawon cekap rumiyin ngastalu kita niki, mugi-mugi mawon kita kepinaringan sifat ketawaduan, kepinaringan kecintaan dumateng Allah lan Rasulullah, tergolong tiyang ingkang ahli cinta dumateng Allah lan cinta dumateng Rasulullah, lan kita tergolong dados keluarganipun Kanjeng Nabi, lan mugi-mugi kita beneran ilmu ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, beneran pejaosun khotimah lan kebenaran bersimanah. Amin amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Ilahi las tulil firdausi a'la wa aqwa ala nari jahimi beli taubatan wafir runubi fa innaka ghafiru dzambil adzim. Gusti kula nyuwun taubat lan ngapura jenengan redka pari Fatihah. Sayang kula semanten mobil kata kinten kula nyono kembang akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.